Anik dungone kanggo penyakit macem-macem diapalno yo satu ayat dalam Al-Qur'an. Diwiritan saben dina iku mandi ge nambani penyakit. Nek gak iso Fatihae. Fatihah iku jare Kanjeng Nabi Fatihatul Kitab syifaun likulli da'in. Fatihah kenek ge obate segala macam penyakit. Fatihah nek kanggo obat penyakit diwaca tiap wadak wala dolin sebolo tangane brus usapno sing loro karo ndonga cara Jawa. Ya Allah muga-muga paringi waras penyakit kulo. Maca maneh benwalan dolin sebulno tangane ya usapno sing loro karo ndonga cara Jawa. Bulan baleni sampai penyakite lunga. Fatihah gak usah macem-macem. Wa bi qadri ma amilu. Lan kelawan kira-kirane kelakuan amilu nglakoni sapa nas yujzauna den wales sapa nas. Para menungso iku dhuwur ndeke derajate besok nok swarga gumantung kelakuane jaman no alam donya. Menungso iso oleh ganjaran pirang mereka akal iso gunakno. Balik maneh. Akal. Walidhalika korona mengkono-mengkono kondrima amilu mengkono-mengkono kondrima amilu kola ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li alien mari Sayyidina Ali idza taqarraba an-nas nalikane peparek sapa para menungso bi abu abil biri kelawan macem-macem yang ngelakoni kebagusan Ali jarnolah menungso ngelakoni keapian liwat macem-macem kebagusan wal a'mali sholihalan kelakuan-kelakuan bagus menungso ngelakoni keapian melalui ngake-ngakeno sembahyang sunat, poso sunat, wiritan-wiritan biarkanlah mereka pesenikannya Nabi yang mantu kesayangannya Sayyidina Ali. Tapi awakmu Ali fata korob kopiku fata korob kurang titik fata korob anta mongko peparko siro anta siro Ali bi akli kanggunano akal siro. Tapi Ali ibadahmu tak pesen gunakno akalmu Ali. Wong sing iso gunakno akale akan jadi kaya raya no dunyone sampe no akhirate. Iku pesene Kanjeng Nabi akal gunakno. Pesene Kanjeng Nabi ring Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi maksudnya kayak nopo Kanjeng Nabi? Iso gunakno akal lo dikandani gak ngerti ngene lo Ali terusin no hadis. Ana wong bodho siji gak iso ngaji. Ngono pinter mergo akalmu iku luwih apik kanggone awakmu timbang wiritan pirang-pirang tahun. Eh wedok-wedok titeni. Besok nek ana tangga sampean bodho gak iso ngaji, gak iso Fatihah, gak iso kulo siji iso pinter mergo sampean iku luwih apik timbang sampean wiritan entek-entek tasbih gak karuan. Diling-eling tugas sampean berjuang liwat pendidikan. Bukan liwat perang. Biyen zaman Kanjeng Nabi pakai perang, sekarang liwat pendidikan. Itulah pesene Kanjeng Nabi ring mantu kesayangane. Izdat aklan tazdat minallah kurban. Izdat nambahno sira aklan apane akale, ayo akal dikembangkan, kembangkan akalmu. Tazdat mongko tambah minallah. Tambah siro minallah songko Allah apane kurban parke luwe pinter akalmu luwe parke samban karo Allah. Terus belajar akale disah digunang ngerekam tambah pintere sampean besok tambah parke karo Gusti Allah no akhirate tambah dhuwure derajat sama no swarga. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Gusti Allah taala ngendika ana Al-Qur'ane. Wa man utahe sapane wong kana iku ana man fi hadhihi dunya ing dalam ikilah donya a'ma iku bodho. Wuto bodho a'ma sale maknane wuto ya. Picek. Maknane bodho. Sapane wong sing nek donya iki bodho lewa-lewa kaya kebu. Fawa ta'iman fil akhirat yang bisa na akhirat iku akmau ke budu nek sama na dunia budu bisa na akhirat ya budu mergo ilmu iku belajar di zaman urip na alam dunia zaman sak sampean kabeh iki lho
umur 14, 15, 13, 18. Nek sampean sampai dadi wong bodho nek donyane bisa nang akhirat ya plunga-plungu. Bahkan wa adzallulan luwe kesasar apane sambilan dalane nek bodho nek donya gak sepira rugine. Banjur nek swarga nang goblok ya mari ya. Kere ganti popo nek kere nek donya gak sepira mangane padha. Tapi nek kere nek akhirat blai sampean besok. Lah carane kaya apa supaya iso sugih nek akhirat? Gunakno akale, akale, akale. Liwat apa? Ngaji, ngaji, ngaji kaya sampean kabeh titeni. Sampe dilalekno, sesuk dipelajari ning kancane ya takokno. Carane maknani kaya apa ditirokno, pelan-pelan sampe iso. Sapa sing ngaji nok kene wajib iso nirokno. Carane kaya apa nafsiri Quran hadis mau. Dah, saiki ganti soal jawab siji loro tak jawabe. Saya mau tanya, lebih utama manakah di rumah atau di masjid? Kalau kita melakukan sholat tahajud, nek sholat tahajud, iku nek undang-undangnya luweh sepi, luweh mulyone. Luweh sepi panggonane luweh mulyone. Siji karo sembayang limang waktu luweh rame, luweh gede ganjarane. Sholat Jumat luwe rame, luwe gede-gede ganjar. Tapi nek tahajud, golek panggonan jari nok dawe kanjeng Nabi, nok lak nok nggone jero omah luwe mulya timbang nok latare. Nok jero kamar luwe mulya timbang nok nggone omahe. Dadi cari tempat sing luwe sepi sing gak ana sing ngerti iku luwe mulya. Iku nek sembayang tahajud. Siji karo sembayang jamaah, sembayang salat limang waktu. Luweh ramene luweh apike. Gua sembahyang limang waktu khususe sembahyang Jumatan, sembahyang riyaya kusu. Nyuduh-nyuduhno kekuatan Islam lho, delok jamaah sakmene akeh. Siji karo tahajud, singedan-singedan sampe gak ana sing ngerti. Kejaba Gusti Allah sendiri. Apa hukumnya jika dalam suatu keluarga melakukan tasyakuran dengan cara berlebihan, kurang apik? Tasyakuran, tasyakuran tapi aja berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan iku gak apik. Jarine nek ngene Qur'ane ya ngono, critane ya apa anane biasa-biasa ae. Nek kapan ana keluargane sing foya-foya berlebih-lebihan dikandani, tugas sampean ngandani ya wedok-wedok, lanang-lanang, bu-bu aja ngono gak apik. Duit timbang ge berlebih-lebihan, luwih apik dikis sedekah. Dandani masjid, langgar ditumpakane besok nalikane mulai ring akhirat, nalikane budhar ring swarga. Kadang kebangetan wong nyunat ae yo keterlaluan, slametane pitung dino pitung bengi, iku berlebih-lebihan. Nyemble wedhus 50, ki opo? Luwih apik wedhuse didol tukokno semen, ge mbantu madrasah, masjid langgar dadi amal jariah langgung sae. Slametan yo slametan, aja keterlaluan, pantese kaya opo? Bagaimana caranya agar saya kerasan 100% di pondok? Lah iya, ya dibetah-betahno. Cek kerasan 100% nok pondok. Dungane paling mandi Fatihah. Balik maneh. Maca Fatihah ya ben waladzalin sebelah tangane usapno dodone karo ndonga ya Allah, muga-muga kula paring kerasan nok pondok. Maca Fatihah maneh. Penwala dolin sebelah tangane ya usapno dodone kalau ndonga ya Allah muga-muga kula paring kerasan nok pondok. Gone kerasan yang ndonga njaluk pinter. Ya Allah muga-muga paringi pinter sekolah kula. Lah iso ta Fatihah wis gak usah macam-macam tambah bingungi ngerepoti. Saya mau tanya bagaimana doanya pikun ono wae. Dan sakit mata balik mana Fatihah. Sopo pikun wane aneh kowe lho. Pikun lalinan. Ya balik mana Fatihah. Nah, sing paling cepet nek lalinan iku mau biasa ngene yo. Banyu iku sampean wacakno bismillahirrahmanirrahim ping 100. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim ping 100. Terus sampean ombe ngombe pertama kali sadurunge ngombe apa-apa waktu pagi. Jadi waktu ngombe pertama kali isu di
diwacakno dalu kenek waca langsung ngerek piro suwene ta hanya bismillahirrahmanirrahim ping 100 engko sebolo banyu brus sampean ombe ngombene karo maca bismillahirrahmanirrahim berarti 101 sing siji waktu ngombe lho lek iso iku carane cekak lalinan cekak pikun ngono pikune wong tuwa gak apa-apa pikun sampean belai saiki diulang kok lali saiki diulang kok lali kapan isone Pak Guru pegel iki wis habis ndak ada lagi sudah saya mau pergi ke babat pengajian dah kami akhiri wabillahi taufiq wal hidayah waridwal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.